Mas Jiwen. Matur nuwun, suarane sewu tuh ya, Mbak. Alhamdulillah pulih niki. Nek aku serada sayah iki. Nggih. Ning wong iki tanggung jawab ya tetep kudu semangat nganti paripurna. Ning lak wau dalu nggih pun ngaso to. Mambengi ora ngaso. Lah wonten pundi? Iki rombonganku mambengi nduk ana sing kecelakaan. Njuk mboten sare nggih. Meninggal dunia. Adikku Dik Sugiri. Kaget e kula. Arep apel tabrakan ning Pundi? Kidul Pasar Grabak kidul pom bensin. Ning wis ora apa-apa mbok menawa pancen semono pesining Gusti. Nggih, garise urip namung Mbak dugi Yu semandane nggih. Kok dengaran kok Mbak Yu niku napane yo? Ya, men ketok rada rukun ngono. Alah, nek Mbak Yu niku apa aku tahu dadi bojone kakange, apa kepriyen nek tahu ki kapan ngeten lho. Nek tahu dadi bojone ora, ning meh dadi bojone kakangku. Sing ngomong sapa? Sing ngomong ya lambe mosok kok brutu iso ngomong, sing ngomong ku ya lambe. Lambe turah. Piyayi kok jan ketok seger. Seger nggih. Ngerti karepe seger? Napa to? Ngerti ora? Mboten. Seger kuwi segerdu. Oh ya memper. Apane? Wong sinden kok nggawa melon loro kowe. Endi melone? Mbok diselehke ning omah aja digawa. Kok nek ra digawa jenengan nakokke melonmu ndi ngono. Lah kuwi dindet ning ngarep loro semono gene ketok banot-banot. Lah nggih makane nek mboten tak beto kan jan kecewa to. Mboten weruh melone kula. Nek biyen ya melone ya dikangeni wiyaga pirang-pirang biyen. Biyen. Oh. Nek saiki ya agakku ora kangen karo melone. Ah mboten sah kangen, sik kangen dalange mawon. Wes. Kok ndak dadi korban berikutnya. Wah, kan ra apa-apa wong korban mimik susu kok. Oh wong susu wong kadaluwarsa kok dirembuk lho. Ning malah niku sing enake lho, nek sing enten susune temenan jenengan ya gumoh. Sik wong bareng kadaluwarsa kuwi nul. Nggih, tegese apa? Nek cara wonge fayet ora kena didar, ora kena dipangan. Lah kok kon ngombe wong wis kadaluwarsa. Kuwi racun lho, racun. Jare sapa wong jenengan nyatane tekan sprene ya gek mimik wae. Ah mimik kopi. Ora susu ya Bu ya. Susune sapa? Ya bojone, masa susune nyong damuk teneh. Aduh. Saiki kok saya nekat kowe ngomong ya nul. Ora apa-apa. Wis pokoke los dol. Kowe ngomong ki atos rada sengak lho. Nggih to. Lah nek jenengan mimik susune kula pripun apa angsal izin? Wis ora wae. Lah makane ya mimik susune garwane mawon. Maksudnya ki apa lho? Mbok aja saru lho. Lah mboten. Lah nek jenengan ki kalih garwane kan ya ora saru to. Nek karo wong liya kuwi sing perlu digenahke. Ah iya. Ketek wong yo urung tau karo wong liya kok mula yo ora tau digenahke ya. Ora konangan. Ora konangan gondolmu kuwi. Sing pirang kae kepiye, Jal? Hah? Piye nul? Sing pirang. Sing mancung nika lho, bukti nyata kok yo. Sing semiran. Iya. Sing semiran kuwi almarhum Giri. Ora, wong rambute dawa irunge mancung kok. Ayo kae jeneng wong Londo ya ngono. Lah, makane kok jenengan rada Ora kok aku iki wong seneng kok nduk. Seneng semanten seneng karo bojoku kok. Alhamdulillah, nderek dedonga langgeng. Seksane wong sepanggung karo Kyai semene kae nek ora percaya. Wong aku sumpah lho Nul. Sumpah pripun? Pokoke ning ngarepe bojoku ora kelakon aku arep demenan karo wong liya. Demi Allah. Cetha nek niku angger nek ra bareng bojone ya mbero. Ya. Heeh. Iki rada semangat dek wingine bengi kok ketak kluntrak-kluntruk. Wingi dalu nganu masuk angin. Nggih diganti. Rodok mriki mawon Bu, rodok mriki niki tampu enten angin. Mriki mboten napa-napa. Mepet. Mbak Kusnul. Dalem. Monggo diaturke sing klasik rumiyin. Nggih. Sing mat-matan rumiyin. Lajeng mangke niki wonten pamundhut diaturke ning mengko sik. Nggih. Konjuk Bapak Lurah Desa, Bapak Sunaryo SEMM, Bapak Panitia, Bapak Bomantoko, Pak Swito, Pak Teguh Wahyu Harjo lan Pak Mustaqim. Pak Medi ora lali najan wis purna karya. Iya. Mungkin kok Pak Teguh diaturi nyawiji ning panggung. Siap. Oh nggih. Nyuwun kanca tani mawon nggih. Monggo dibawani sing klasik ya Nul. Nggih.
Kok apik suaramu ya Nul. Nggih. Wong wujude ming kaya ngono kaya untem-untem kok suarane. Niki nggih sing ngendang pangerten. Piye? Lah ninting gender e. Sing nenteng kuwi penggender ora tukang kendang lho. Ngeyel wong pancen nembe sik kendang sing nentring. Kok ora sing gender sing disiki? Ya enggak tahu. Iki berarti ada rasa. Rasa apa? Rasa sengit mbok menawa. Oh ya syukur. Sengit kok syukur. Sengit iki aja disyukuri. Lah kok Nek kudu istighfar. Nek sing disyukuri Astagfirullah. nek rasa seneng kuwi wajib disyukuri. Oh nggih to. Wong sengit kok disyukuri. Tetep bersyukur mawon. Mbok menawa iki ganti Nul. Ganti napa? Sing seneng iki ganti. Ganti sik ngendang. Heeh. Apa oleh ijen kok bojone wingi wis WA. Ora apa-apa karo Mas Kliwir bae. Ngono. Tenane. Tenan ah mbok kae. Aduh, jan. Lah mbok milih sing duda wae aja sing di bojo. Ora lah karo Kliwir wae sing encen, Dek. Lho bodoh. pancen Ana sing dawa karo cendhek kok milih cendhek kudune milih sing dawa. ning kula pingine sing cendhek wae. Pas. Bodoh nek caraku ya milih sing dawa Nul. Tenane. Milih kok cendhek. Ben enggal tekan lah nek cendhek. Nek sing tekan aku ya nek dawa jangkae cendhek kok. Mboten mase kan kula ki cendhek nek layane dhuwur kan mesakake nek kaya Kliwir kan pas adep-adepan. Waduh. Kok saya neranyak saya kendel iki mau. Mumpung ana bojone ra apa-apa ya, Dik ya. Ketoke bareng putus kok malah saya nekat iki lho. Duh, jan. Tak suwun iki wiagaku penitiku do awas yo. Iki wong ngedul mripate melek awake panas iki hawane hawa bahaya iki lho. Kudu iso menjaga iman dan takwa. Pokoke kudu dijaga ya, Dik Kliwir. Yo. Sinawang jaring Wah, suarane. Iki manyen aneh. Wujud karo swara beda. Parine ya. Pituti sapa? Parine. Parine subur nyenengke Gun, kowe cukup karo pacarmu wae aja karo iki Gun. Bahaya kowe. Kowe bocah bujang duwite akeh iso disenengi kusnu kowe. Aja nganti seneng karo Joglen nyong ya ya, Mas Gun. Joglen ya Gun, pacarmu wae lho. Pacarmu. Hah? Wes. Waduh, Gun ya wis dadi korban. Korban WA Sherlock ya Mas Gun. Ya nek meng korban WA mono ora apa-apa. Ora apa-apa. Aja nganti ana korban duit. Sing jane sing ajeng tak incerke malah kok wis meninggal jal. Sapa? Giri. Waduh. Ha kono nusul kowe. Ya aja. Nusul apa piye sesuk tak tekok memori. Urung tua urung kemerungsung. Yo. Kalis ing sambe kala iku panyu wonku
wit sing Gusti kawula kanca tani yekti saka guru negeri muga celuk langgamipun kanca tani konjuk warga masyarakat Kelurahan Kledung Kradenan boten katalumpen katur Bapa Tukidi Gotrah Kula Wangsa Wilujeng Dalu lan Sugeng Wungon yo nduk dados